Yogi tukang ngeras ing jahas tindaknya sang paran poro ginyolang sami lumak sono saking sak sono palerman sak sono katingal panggenan palerman apa ngenani pun anggini pun saming ngaso akan saliro sampun sertai sedangu yen cinondro sakti tebihan pindani beblendrongan tindak iro ayolah iyo konco podo semakta yang pakarnya nyambut gawe yuk ayo kang ayo ayo aku malu ya melu kabeh ojo naosin nanti kececer niti tronggo ayo ben kekancangan leh podo lumasono semerti gading ojo nganti keri kendali rangah minoko kanggo yuk ben kudane iso nyongklang let lumak sono yuk.